Laras Prasojo. Iya, iya. Swangka sang prawara kuswa makaragra kumiyumang kegetari swarane tetep gumuruh purpantri ing turangga pendhe peri munya sauran mangungkung pracena humangkat ing prang ambira tyasing jure ya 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 yo yo E
posisi.
Prasaja.
Iya. Kok ayo. Sumangga ing yuta sang satriya tama natapi engkang sumpah prajurit sadya bela bangsa nilata ing nyawa tetya prakaruna kusumane bangsa Sumangga ing yuda kang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit sadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Semono semono ya semono aku Sumangga ing yuta sang satriya tama netapi engkang sumpah prajurit sadya bela bangsa nilata ing nyawa tetya prakaruna kusumaning bangsa Sumangga ing yuda kang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit sadya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa. Sumangga ing yuta sang satriya tama netapi engkang sumpah prajurit sadya bela bangsa nilata ing nyawa tetya prakaruna kusumaning bangsa Heya, ayo. Sumangga ing yuta sang satriya tama netapi Ayo, atur posisi. ayo ca Yuh jarane yo
tasih suasana lebaran Mbak Tata. Inje tasih suasana lebaran Mas. Mboten supan ngaturaken Sugeng Riyadi minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Inje nek aku ngono koyone kok oke salah jenengan ya Mas. Jelas nek ngono. Kowe kira tak sengaja nek kowe. Salaman tok ora cukup kudu nggo amplop. Apa? Nganggo apa? Hah? Amplop. Salam Oh, kudu- tempel. Salam Biasane ngene Ngene. iki Pak Guru ki sok mitrai lho Mas. Heeh apa? Neng kok rung tekan kene mitrai. Isih disiapne, Mas. Isih rung cair, isih membeku. Oh, Aku ki mikir lho, piye Mas? nek mitra iki apa di tuwake. Lah iya to ya cetha simbah kok ya. Kakung ngono kok. Kakung. Pada kekinan apa piye? J, sumangga Mbak Amel, Mas Tete, ugi kanca-kanca Laras Prasaja, Caos Panglipur. Lagune saiki aku manut sapa ya? Mau manut adul mau. Mau wis adul lho mau. Oh, Mesake. Sapa? Hah? Beni. Manut Mas Beni. Oh, saka mburi Bukone Mas. drum. Bukodra. Buka drum Mas. Hah? Ayo saiki kok ya. Sumangga to. Iya, C. Oh, J. Langsung sik gumiak ya, Mas. J langsung. Senengan saya gumyak adul. Heeh. Bandung Selatan mau wis kok. Oh, weh. Wis tertib. Harus sing bindeng-bindeng kuwi lah. Saploe sapa metes senengane kuwi. Sapa iki? Sekar
Yudi. Oke. Ben. Beda nek Piye? Ben. Sing kepiye lakone? Lakone ra urus. Kudu aku lho Mas. Ben. Injih, menika wau sampun lakon tresna katur lumantar kanca-kanca laras prasaja. prasaja. Mbok pilih wonten pamundutan nggih Mas. Betul, laras. Biasane ngene iki sik nyawer yo. Ya, Cilik-cilik kuwi lho. Ah bodoh to. Bodo, Bodoh, fitrah. Pitra. beda mudik dicake. Injih. Oh iya. Sak candake apa Mas? Cek. Tak ada iki ngarep-arep fitrah lho. Saiki manut Pak Guru saiki. Mana Pak Guru genti? Aku golek fitrah yang ngerti ra. Sapa jenengan Oh, ya ora jangan wangun difitra. kok ya. Lan aku delok iki kiwo. Sajake ana sik arep mitrai Mas. Kae wis nggo tas gede kae dhuwur kae. Koper adul ki nggawa koper ngerti ra. Dimas sudah. Mbah Lotong iki arep mitrai Mbah Lotong. Biasane ya ora tasnya gede banget kok Isan. Cek, ya. Yo Yudi wis mitrai ro trimbil kok. Apa ya Mas? Wis. Aku urung. Yud. Mas Yudi, Pripun? wis mitrai ro Mas Trimbil to? Wis mitrai ro Mas Trimbil to? Urung dikeplak malah. Oh. Ngerti to satpame. Nggih, monggo Mas Injih. Adul. Jumpa kalian Monggo, sama-sama Kakak. semangga Cong. Lagi genti sorok. Akan diserok ya. Iki Ye, enten ngomong-ngomong bareng-bareng. disiapke sik. Apane Mas Yudi? Sing kepanasan ki Iki kok. nyepe iki kidul kene iki lho. Jek, iki rada nggone sahdu tenan iki Mas Yudi. Injih, enak semangga. marahin leran. Pados papan ingkang sekeca. Nggih, pokoke milih ngendi-endi oleh ya Mas. Lah sing kidul iki Asal. nggo kasur. Mau milih juragane gemak ya oleh kok. Ah iya. Mumpung ana ya Mas Yud. Sik endi juragane endi Mas? Kaya apa yang ganteng. Oh juragan ora nyawer. Mengko Biasane ngono juragan ora nyawer terus cul Mas, nek ora ya bangeten. Biasane fitrah wo. Lah iya. Kudune kok ya. Nek ora nyawer aja juragan. Ya saya.
kepringet sak untu-untuku lho. Kok iso? Kepringet kok sauntune lho Jan. Delok mulai gopi. Kepiye Mas? Piye Bin? Cat. Nyenengke kok ya Mas Gopin. Mas banget. Agak aku gemes lho Mas. Rasanya pengen tak kruwes ning kudu deke. Itu dek ya. Kudu deke. Ojo diseneni kok. Aja. Wis ana sing Ojo duwe. diseneni, lagune yo ojo apa? Aja sujono. Ojo sujon. Ya ayo. Heeh, kayane ya kuwi jumbuh karo suasana kok Mas. Cocok, heeh. Sik rada kalem sik ngono. Nggih. Sumangga Mas Yudi, sik kalem wae. Karo ngenteni ledo ngetokke nggon dompete nok. Heeh. Fitra. Fitra. Nggih, Mbak Bini samangke wonten ingkang ngersakaken lagu sumangga sesambetan kalian kanca-kanca. Laras Prasaja. Nggih. Nggih, kamu mboten pinanggih, heeh. Ada Mas Huda. Ayo ayo.
Yuk, ayo. Gedruk, gedruk. Ayo. Ôi. Ngọc gió. Nước. Dạ dạ. Đó, ý. Nước. Yeah. Yêu. Ayo. Ô. Nước. Dạ. Dạ. Ayo. Kondur. Yuk. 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 Lo. Yo. Jendela kaca pakai cari rumah sebelah biru siapa namanya
Yuk, yuk. Bilang apa? Lagi. Ya. Sembuh. Ayo diantar. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal Muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggon bali bisa kumpul kaya tuing undi Orane ra tau nyanyi. Lah, Ki mau sing ngarep apa sing mburi jane? iki mau ya sing ngarep ya sing mburi. Oh, alah. Dadi ngarep mburi. Le aku harus pirang tahun to, Mas? Oh, aku ki ora oleh iki apa jenenge iki? Apa?
Fitrah. Fitrah, walah ket mau kok Ket golek mau fitrah. Wae Pak Guru Nek ora oleh Kijang. fitrahe budek iku pengen. Oh no. Budek. Oh lah berarti son apike kaya ngopo nek ra entuk fitrah tetep budek. Oh tetep budek. Mas Danang sabar nggih Mas. Nggih, sik Iki Mas. iki mergane human error. Lagi digolek-golekke Mas. Tenang nang tak bagain nang. Heeh. Sepira Mas? Dul, sepira Dul? Sini kae. Semene jaradul. Semene. Dituthuk aku kita kon sepira iki larase ora bentukane. Nggone Kak cilik. Anu, banungane. Jajal to jajal nggone Kak sepira? Wilane kae to sing cilik. Heeh, wilane. Nggone adul. Oh, ya rada Rada gede. Sing ngarep. Sing ngarep. Waduh. Nek kae dina gede kae. Ndak kuat aku. Nek kuwi gede tenan, Mak. Saka kene wae ketok kok. Oh iya ta? Ayo Dek, Pak Maksudnya Dosen. wilane kuwi. Ayo, Wilane demung kuwi. kok ya. Heeh, wilane demung ketok. Aja lali pawaleku. Uga ngono kapan janji-janjimu. Aku kan senyum lakumu. Tak enteni tak elemu. 3, 2, 1. Tarik Mas. Prasojo. Yuk. Ayo. Yuk. Yo yo yo. Yo. Asole. Aya. Yuk. Ayo. Yo yo. Ho ah ho. Loh. Yuk. Yang mana yuk?
kondur. Yo, yo. Yang mana, yuk. Oh. Iya, iya. Yo.
balodong habiskan yuk. Ayo Ca, ayo Ca, ayo Ca. Monggo kakak kon dalem. Monggo ibu kakak kon dalem mbok dikainah monggo. Matur wonten kalangan monggo. Sepeda malih monggo ibu kakak kon dalem mbok dikainah monggo. Tindak wonten ing kalangan. Oh mbok desainah. Ora ngono. Monggo mbok De. Ya. Selamat. Ya. Yo. Yuk. Yo, pisan meneh yo. Mudik Pak. Mudik. Yuk. Habiskan. Yuk. Senang kula kelali ojo lali ali niku sulih kula ojo dianggap sepele. Ketok-ketokan kewala ngantu aku besok kapan bakal bali
Yo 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 yo. Yo. Yo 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 yo. Ayo. Ayo, ayo. Pasukatan tasih kalih Bapak Malih.